Sore-sore nyore nang burine oma. Ya burine oma iki pinggir kali, guys. Lho, kali cilik ini iki lho. Mene koyo wong ku tandur. Lho, guys. Oh, iki mene wong iki koyo tandur, guys ya. Soal ditotong ini. Indahnya sore ini, guys. Loh, aku nunggu ini, guys. Yo piye wis mari resik-resik omah mari sembarang kalir ya. Sowumuk, guys. Omahku kan asbes ya. Dadi ceritane dino iki ya wis tenguk-tenguk sore iki. Tak sepino mburine omah. Loh. Suwadu kan, omah iki mewah mepet sawah. Lah, iki ame tanggoku. Lah, mburi kono, guys, omahku. Lah, iku pabrik tahu, guys, sing iku.